Nggih, Quran tapi ku. Wah, sorokan Quran. Nggih. Istimewa tepuk tangan. Makane niku Lho, qiraate pun pun artis iki ya kudu ngaji barang. Kula nggih mriko kula nyuwun kejelasan. Soalnya kan kertas kula, wong tuwa kertas kula. Gentle awakmu. Wah, wani Bapak. Oke. No. Rungokno iki lanang tenan ST kok, Pak. Pas growegeten lambene dipuluk irine. Pak Kaji sampai kelingan terus. Pangapunten nggih, Gus. Kula nggih gak seneng wau niki. Gak demen kalih kula. Sebelah Mbak Mindul niku ada salah satu orang yang dulu pengen jadwal kula akhirnya kena makelar. Yus ngono kuwi. Biasanya suatu cinta itu sangat terasa menyedihkan ketika yang kita cintai sudah tidak ada di samping kita. Luwih krasa, Pak. Nalikane jek enek ya wis ngono kuwi. Piye? Oh iki njajal iki gak ono mik iki piye-piye Bu Hana iki kelingan bojone wis renek bojone bene njajal kelingan aja nangis sik engko nangis nek senek mik dijedas sik cup endi ji 1 2 3 4 Nggono batin iki cah cilik-cilik iki ora ngrasakne ngono ya ya. Lah kuwi lho ya ta paham aku sing dipikir ngono paham aku. Mulane cengengesan terus nodol ngono wargana ngono. Terus nodol ora apa-apa wae cengengesan ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Bu Hana lali aku. Kulino aku. Kulino nakoni. Lali. Piye-piye dari kisah pengajian iki mang sing ora jelas iki mang piye ngrasakne apa? Sebenarnya semua jelas. Cuman kalau Gus bercerita tentang suami istri tentang rumah tangga, mungkin penyesalan saya itu semakin mendalam, Gus. Wah, berarti aku kleru no, Mang. Mboten, justru itu mengingatkan saya bahwa saya harus sering mendoakan suami saya. Alhamdulillah. Mengingatkan. Tapi kalau ora salah ya. Mboten. Kuwi wedi nek diantemi wong gara-gara masalah iki Mang. Mulak ngomong ra patek lancar. Iya. Ku mulai ide dikerutuk watu wae. Mungkin saya perlu sedikit bercerita, Gus. Dulu sebelum suami saya itu jadi kembang amben, maksudnya nggak bisa apa-apa, stroke 7 tahun itu 5 tahun Kembang itu. amben 7 tahun. Nggih. Oh, kuat ya. Nggih. Jenengan iki lho Sampai kuat. pamong desa niku ngeten. Bu, jenengan iki lek ngopeni bojone kaya ngopo? Mosok 7 tahun ndek enek sing klecep sedikit pun ngoten. Memang kula gati sanget. Lah jarene tau dipuluk. Nggih niku pas gregeten, Gus. Pas growegeten lambene dipuluk irine. Pak Kaji sampai kelingan terus. Heeh, terus. Nggih. 5 tahun sebelum prek 7 tahun itu 5 tahun nakal, Gus. Wonge. Nggih, maksudnya nakal itu gini. Piye? Dulu dia kan enggak bisa nyopir. Heeh. Mesti ngajak ayuhan, ternorono sampai waktu itu ada peristiwa di sini itu kalau enggak salah ada jalan Sewengi Dadi niku lho, pring-pring. Wah, jalan ajaib. Nggih. Ya saiki sing digawe musala Satgas kuwi. Nggih. Heeh, terus. Niku nyuwun ngriku mboten kenging dipenging. Pengen delok dalan Nggih, ajaib. kula Oh, tapi waktu nyapo itu- salahe? Wis ngajak neng ndi mboten ngerti lek kula wayah kesel, ngajak teng pundi lah kula kan nyupiri terus ngoten lho. Nggih, kula riyen iki termasuke nggih mboten nemen-nemen Gus, punya kendaraan. Heeh. Tapi karena yo suami sakit begitu lama, kula sakit akhirnya semua terjual sampai rata dengan tanah. Wah. Gitu, nggih. Tapi kembali ke nol. Nggih, Kaya kembali ke pom, nol. kaya pom. Nggih, nggih. Mulai dari nol. Nggih. Nggih, Gus. Akhirnya? Nyuwun napa ndak kena dipenging. Nyuwun napa ndak kena penging. Ngajak ngriko, ngajak teng Gemah, ngajak ngriko. Kulo turuti, Gus. Alhamdulillah. Terus nakale ning ndi to, Bu? Maksudnya ini ki mbuling penggah ngongkoni, ndak ngerti. Wong wedok Ora ndak ngerti wong kesel. Nggih, ndak ngerti wong kesel, ora ngerti wong duwe dhuwit. Wah, cek lumrah lah. Tapi kula kan gregeten lho. Akhirnya nggih niku prek 7 tahun. 7 tahun niku ngoten. Dipenging ngadeg ndak kena.
ngadeg jatuh Sik kuwi kono sing wangel apa jenengan iya sing piye wi? Pas kuwi. Mboten, lek kula nggih lek pas ati dangang ngoten nggih. Sampeyan nyuwun apa, Pak? Pas gadah arta. Lah lek pas lan duwe dhuwit ngoten pranggih kadang sik to, sik priyo digolekne, sik nyambut gawe pranggih ngoten to, Gus. Nggih. Nggih saking sibeke kula, akhirnya kula kadang yo nggih kados kula critakne pernah wis to. Sik rong duwe, lek wis duwe berarti ditumbas ning ngono. Dipulok cangkeme wi. Nggih. Nggih, tapi Wis temenengo ngono. nggih. Heeh. Akhirnya jadi kembang amben itu sekitar 7 tahun, Gus. Ya Allah. Alhamdulillah kula nggih saged Yo istiqomah ngopeni njaluk sepuro setiap sore, setiap Kamis itu saya bersihkan. Saya cukur kumisnya, jenggotnya. Sampai enggak punya rambut kepalanya itu enggak sempat. Karena dicukur terus. Nggih, terus kula Yang bingung kegiatan akhirnya rambutnya kok cukur ngono. Nggih, pernah Gus. Kula suwene gelang keng bunyai napa. Terus. Niku terus kula Pak aku tak yo ngaji mae Gus Idam. Aku baturku sapa? Akhirnya saya bertahan ndak ngaji sampai suami saya meninggal. Tapi ora apa-apa nek jenengan ngaji berarti kaya iki mang ngajine iki mang hak yang harus kamu penuhi terhadap suamimu malah nggih. enggak kelakon. Nggih, cuma kula nggih namung ningali TV ngoten. Akhirnya soalnya mboten kenging ditinggal, Gus. Titik-titik celuk-celuk, titik-titik celuk-celuk. Kadang Saiki kangen. Wis ninggal pirang tahun saiki? 2 tahun, Gus. Kelingan ngono ya. Nggih. Kangen. Setiap kali istighfar di sini Bu, Dijoli Pak Samirin ra kenek. mboten. Mboten pun mboten mawon, Bos. Mboten mindo kula insyaallah. Mboten mindo kaya ngono saking cintane. Lho wong wedok iki Nggih. Wong Nggih. wedok iki sing ngali nek kadung larani iki ora rasan-rasan wong wedok Nggih. rame-rame lho ya. Wong wedok iki kadang nek nglarani ora kelingan. Nggih. Tapi nek dilarani ilinge Iling sampai seumur kiamat. hidup. Tapi nek kadung tresno, wah jeru, Pak. Cara ati sing paling jeru ngono. Nek wong lanang ya ketake leda-lede ngono kuwi, tapi ora omong apa-apa, tapi Nggih. sebenarnya semua perjalanannya ya untuk wanitanya. Sebenarnya suami saya itu Gus, ndak cetil. Kalau punya apa-apa, punya rezeki niku mesti buruk ten kula. Heeh wis, Nggih, bana mesti ngene. diburukne nggih. Nggih sembah nuwun. Gus, Apa? kula matur suwun sanget Masalah apa? empun panjenengan hadiahi umroh, Kayak komen sapa to nika? daitur. Wo nggih Nggih, nggih. nggih sembah nuwun sanget. Sami-sami. Kula ngaji teng mriki urip kula Badokane iki. mulai toto insyaallah ada rezeki ngoten. Nggih. Walaupun ya sederhana tapi sing penting kula tetep saged mam Nggih. asal Tapi rezeki. penting panggah kerja lho. Nggih, kula jualan. Nek jamaah kuwi panggah rene Iya. tapi ora kerja. Kerja. Saya Gus, jualan kopi bubuk niku kalih rengginang. Nggih pun Entah sae. ngoten. Nggih pun ngoten Bu Ana. Nggih sembah nuwun sanget nggih Gus. Matur Nggih. suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mikir dibalekne. Jadi alhamdulillah, kula niku dadi salah satu wong sing ora demen malah nek ditutne ning ndi terus. Mari ki ora kerja, ora mergawe. Dadi nek iso ya jamaah niku istiqomah tapi ya panggah mergawe, kerja. Ngoten lho nggih. Belajar wis piro asile, kula malah seneng. Mbuh hasile kuwi mek sedina 1000 2000, wah itu istimewa. Daripada ora kerja, terus akhirnya mek ngaji kula niku militan jenengan teng pundi-pundi dugi tapi ora kerja, malah mboten sae niku. Niku berpotensi dadi wong tomak ngarep-ngarep nek ngkeki wong. Mboten sae. Mulane sedaya cah hadroh kula cah napa niku kerja. Penting kerja niku. Sing ning mburi kuwi jamaah pundi ya, Ji? Kalau yang kacamata mana, Pak? Mojo Kediri. Purwodadi, rombongan apa ini? NO. Ah, 3 bis Purwodadi coba. Mas Wawan yang betul jamaah toh? Sendiri. Ijen Ratak, Brebes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari akeh nepangaken niki Gus saking jamaah Estenyel Purwodadi Purworejo. Wah, tepuk tangan buat Purwodadi Purworejo.
Niki kawula nderekake 3 bis Gus. Berarti orang 150. 50. Oh, Wau rombongan kemana saja? nggih niki ziarah wonten ing gurunipun panjenengan Gus. Wonten ing Lirboyo teras Ploso, Masya Allah, matur suwun. Teng Benjang Mbah wonten. Karim kalih Mbah Jazuli. Nggih. Jos Kawula dongake niki Gus. Kawula nggih ugi nderek namung nderek tilem tengen Gus Yusuf Tegarjo. Tegarjo, Gus Yusuf Udhori. Nggih. Nah, pangestunipun niki Gus. Pinten tahun datang Tegarjo? Nggih alhamdulillah. Induk nggih. Nggih wonten induk. Yai Mbah Udhori. Mbah Khudori. Pinten tahun panjenengan? Wonten ing Tegarjo 12 tahun Gus Wush, pangestunipun. istimewa. Nggih, Kula namun- ndek wingi nembe sowan Yai ya Allah, Pondok Al-Ma'wa itu kemarin Pondok Kendal Al-Ma'wa alumni Tegarjo. Gus Mbah Fad- Yai. Gus Fadlun. Bukan Al-Ma'wa kok. Yai sinten nggih? Alumni sepuh Tegarjo, mampir kula teng mriku. Oh, kirang mangertos Gus. Alhamdulillah. Terus niki sakniki teng dalem aktivitas panjenengan napa? Nggih, Pak menawi- sinten? Pak sinten? Kula Muhammad Saifullah. Muhammad Saifullah. Nggih. Menawi asli dalem Wonosobo Gus. Teras estri Demak niki pangestune mawon kawula turka wonten ing Purwodadi Purworejo. Siap. Nggih, namung ndereke niki jamangah Majelis Jaro, Taklim. terus mriki benjing wangsul. Bijang terakhir wonten ing nganu Bung Karno. Woi. Pangestunipun. Purworejo. Nek Demak. Wonten Niki kula Purworejo. asli Wonosobo. Wonosobo. Estri Demak terus Demak niku pun mboten banjir nggih. Nggih. Riyen kula Pak Wabub nate mriko. Sama 2 tahun yang niko, lalu, Pak Haji. sama niko tasih banjir Gus. Oh, tasih. Nggih, kalau wingi napa niko jebol melih. Ya Allah. Dadosipun niki kawula dipun paringi Kali amanah. ini karo dalane dhuwur kali ini lho ya. Nggih, leres Gus. Weh, berat Niki niku. paringi amanah hijrah wonten ing Purwodadi nggih namung nderekaken niki Majelis Taklim Syifaul Qulub pangestunipun Wah, mawon Gus. tombone ati. Weh, luar biasa. Mugi-mugi sedaya jamaahipun istiqomah. Amin, amin, amin. Pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin, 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 amin. Berarti ingkang ngaos rutinan panjenengan. Nggih, pangestunipun Gus. Pun pinten tahun si Faul Kolbi? Nembe kalih tahun. Kalau wingi harlah kaping kalih nggih ngawonten nggih Gus Wahid Berarti tim piro-piro hadrahipun Habib Syekh. Nika alhamdulillah nggih pangestune mawon niki namung sakderma ndereke jamaah. Alhamdulillah. Mugi kita sedaya pikantuk berkahipun Mbah Yai Khudori. Amin, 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 amin. Nggih, diakoni santrine beliau istimewa. Amin, Niki yo ngeten iki jenengan kudune yo ngoten golek pembimbing, golek guru, ustadz yang sanad keilmuannya jelas mondoke teng pundi, gurune sinten. Istimewa. Tegarjo niku salah satu pondoke Gus Dur. Gus Dur nate mondok teng mriku. Amin, amin, amin. Nah niki Ustadz sinten panjenengan? Muhammad Saifullah. Muhammad Saifullah niki membimbing jamaah Syifaul Qulub. Obate pira-pira ati. Amin, amin. Wis mugi-mugi istiqomah. Ini Amin. pertama kali tindak mriki. Nggih, Gus, Mungkin insyaallah. yang perempuan jamaahnya mana? Coba angkat tangan. Niku monggo Weh, istimewa. Ngapunten, rawuh teng mriki jam pinten? wau Saifullah. iki sakniki jam 7, Gus. Jam itu Jam dalu. 7 kalau wingi sampun Alhamdulillah. telepon Pak Ilham Jebor nanging mboten diangkat-angkat. Oh nggih. Pun mumet sirahe. Heeh. Margono Jebor niku ditelepon wis angel kuwi. Wis ngurusi acara, budrek. Benjing telepon sinten ngoten mawon. Oh nggih, Gus. Telepon Sifak Pak Guru niki lho kacamatanan niki lho. Dikeki penggawean iki Pak Guru. Insyaallah niki kagem perdana, insyaallah niki nggih sakjatose namung kalih bis nanging gandeng kathah ingkang badhe nganu nggih nambah melih niki kula stop 3 bis Gus. Insyaallah bulan ngajenge insyaallah Badhe mriki malih? Sowan malih Gus. Ngoten niku remene Pak. Napa lho request-e bola-bola niku napa kok iso mriki? Keranten menawi ngaos niku kan wegete wonten YouTube saderengipun lah Ya niki Allah. pengin ngaos secara live langsung nggih nyuwun sewune nggih mahabbah dhateng panjenengan Kuwi lho Gus. kaya ngono lho, rungokno. Wong adoh iki kaya ngono lho. Lah kowe sing cedhek karo aku kaya sumpek ngono.
nyawang kaya mentolo buruh nih cacah ya. Kaya ngono lho. Lo harus tahu lo. Lo gimana sih? Wah, lora Abdul Supir apa? Wah, lora iki saiki poh ngaos teng griya ya korsine ngene iki lora. Korsine ya kaya aku ngene iki. Ngene tapi nggo tongkat lora. Serbane kok aku, sarunge jam series, kaose estenyel, jaketan batik lora. Ngaji ning pondoke kono, ndiki aku dikirimi. Wah. Sakniki ning Sorsengon, Pondok Nurul Khalil. Beliau itu canggahnya Syekhuna Khalil, Bangkalan. Mbah Khalil iki gurune kiai-kiai sak Indonesia. Bahkan nyuwun sewu, Mbah Abdul Karim Lirboyo niku di akhir yuswa sepuhe niku sering matur teng putra-putrane, aku dongakno diakoni dadi santrine Mbah Khalil. Niki lho, masyaallah. Ini luar biasa. Jadi tiang riyen ini nyantri niku njogo terus hubungannya kalih gurune. Loh, jangan sampai panjenengan ini berpikir guru wedi kelangan murid, mboten. Ning kudune murid niku lho, kaya apa ae dhewe kelangan guru. Sing nuntun ae dhewe wusul dhateng Allah Subhanahu wa taala niku sinten? Mulane aja leren-leren nek tawasul, maos Fatihah guru-gurune ae dhewe. Lah sakniki mulane kula niku keberkahan, kerawan Lora Abdul Zubairi keberkahan, Masya Allah. Beliau turune tian piantun ageng, pengasuh pondok pesantren, ngaos teng Sorsengon sakniki infone. Mboten kenging dipenging, kula kaya nyedhek mriki nggih mboten purun. Sak sire wis Lora, sak senenge Lora. Nah, kadang karo Pak Ganden, kadang karo sapa Ji loro niki berkah saking Lora Zubair. Kula yakin mengke berkah arta niki insyaallah. Amin amin. Mboten kula hitung Genra Riak niki saking Pak Wabub juga dari Lora Zubair dari Pak Wabub Haji Beki. Mengke dingge kas kenek dingge ngopi ning res area telung bis ya sak cukupe lah. Matur suwun sanget Gus. Damel panjenengan Pak Guru angsal sarung. Alhamdulillah. Saking Mas Alif Kalih nyuwun Ajaran. nganu Gus. nggih. Resep napa nggih supados kados panjenengan tatak atine Gus. Napa? Keraten nggih nyuwun pangapunten niki turko lah. Napa? Turko niku napa nggih? Napa? Furqah napa? Turko niku Turko. napa jenenge? Babat alas carane ngawali. Kersane tatak ngoten to. Napa bahasane? Napa kula niki wong goblok nek dijaluki motivasi bingung kula. Pun jenengan lampahi mawon. Penting derek napa dawuhipun Mbah Yai sepuh riyin. Nggih. Nek kula wis bingung, luwih pengalaman jenengan mondoke 10 tahun kula mek gur pira to mbiyen? 6 apa 7? Gek akeh dolane kula. Pun penting jenengan nderekaken Mbah Yai sepuh napa riyin nek gula wentah. Keluarga Tegarjo nyen nderekaken. Nggih, sendika dawuh Gus. Mugi-mugi manfaat barokah. Amin amin amin. Sedaya nyen niati nderekaken Mbah Yai sepuh. Amin amin. Sane terus angsal barokah. Amin amin amin. Ngoten Pak Saiful. Nggih, matur suwun sanget Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, majelis yang menenangkan nggih. Dan ini ibu-ibu sing kalungan kaya umroh niki rombongan pundi? Banyuwangi, wah sing wau isuk sebagian cetuk kula. Nah, iki kayak ana Banyuwangi, iki cetuk aku ora ngejak foto, Mang. Banyuwangi ini pundi? Sampai nggih kalung kaya ngoten Pak Haji. Ya Allah, mek pengen roh margane kaya ngono. Kula ngapunten lho Bu, ngeten iki nek kathah lepate kadang ngajine ora sesuai napa piye. Jenenge wong kesel kadang nggih. Tapi penting jenengan ayem. Ya Allah, ini kathah tiang soleh, kathah tiang pinter teng mriki. Sing pinter maksudnya mboten kula, jenengan sing rawuh niki lho. Mulane ndonga niki gampang diijabahi, masyaallah. Wong-wong iso teko kaya ngene. Mbah Yaibat mbiyen maca apa? Mbah kula niku lho. Sing ngampuhi mbah kula saking abah ibu niku tirakate apa? Teko putune ngene mek didemeni wong. Padahal omongane ra jelas. Ngerokok ae. Mumet tau Mas David kadang. Aku paling cara ra anak ibu ngono ya paling ya kulaan son kowe Mas Bri ngono paling. Kentus sakon manjing ya. Alhamdulillah. Tapi ning Blitar ini lengkap nggih.
Lengkap sing hiburan-hiburan ngeten iki. Kula sebagian maido ini. Salam Bu, pundi perwakilane? Ketuane napa sinten? Wah nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten panjenengan? Bu Taifah. Daleme pundi? Sukorejo Mbangurjo. Bango, Nggih. Banyuwangi. Nggih. Oh. Tiyang pinten Bu Taifah? Sing saniki saelep tiyang insyaallah 18. Duh, lah kok sing sakniki berarti pun nate mriki? Pun ping sekawan. Pun ping sekawan. Nggih, pertama 2 elep terus ajeng posoan kirang 3 dinten nika setunggal mobil terus sing sakniki saelep. Ngeten iki sing nyuwun niku tiang-tiang napa pripun ngoten niku critane kula penasaran. Nggih tiang-tiang kula tiang goblok. Kula nggih tiang-tiang niku ngejaki ngoten terus akhirnya kula mados tambah ngoten kula genepi saelep. Tujuane namung mriki. Nggih tiang-tiang niku pengen Kalungan ngeten iki kabeh. nggih. Jawane nggih tenger. Kersane penak lek goleki Gus. Nggih ora ilang. Nggih. Cocok. Nggih nek ilang kula bingung. Nggih, mulakno niki ke depane pengen kula tata pos pira ngoten mungkin jenengan nek goleki dalan penak nggih. Nggih. Kula ya ora nyangka lho. Karanggayam iki iso malih. Oh, akeh wong ngene iki piye iki biyen. Dadi mbahku karo abahku ki mbiyen maca apa aku bingung ya. Saya abah kula memang sregep zikir. Kok mari kuwi ninggal iso nekakne wong sakmene mbiyane. Abah Khalid niku wiritane jos jis. Ya Allah. Masya Allah. Jenengan pun ping kalih, Ping sekawan. ping papat. Nek jenengan pribadi Bu Taif, ngoten niku demene napa? Nang mriki niku. Mboten ngertos kula nggih Yo namung bingung pisan. nggih wong kula maune ningali teng YouTube nggih. Pangapunten nggih Gus. Kula nggih gak seneng waune. Gak demen kalih kula. Mboten nggih Melok bingung. menghujat mboten jenengan. Mboten nggih namung iki Wae jan hujat. mboten namung Lah iki apa iki? Gusuran iki ngoten lho. mboten riyen kan bapake tasih wonten iki lho enek Gus salah Gus sapa neh kuwi ngoten. Terus. Pangapunten lha Mboten napa-napa, bebas lolos. Lah bingung kabeh kok Gus-gus kabeh kok ngaji ae kula nggih bingung. Nggih. Ke bapake terus iki lho deloken alam moh kula ngoten pangapunten. Lho kula niku mboten nesu, saestu mboten. Nggih pangapunten terus susi kula ningali kok terus mbeduinten kok pengen delok sampai tilem ngoten kula nggih pangapunten Gus. Mboten napa-napa. Kula puter sing ngantos telas baterai ini kula ngilir-ngilir pun jam kalih. Kadang ngoten niku pun pecah ki Mbak. Aku omong dhewe. Nggih jenengan pangapunten. Lho kula niku nek pomo dilokne wong ning sosmed ten alhamdulillah sak mangkene mboten gadah rasa pegel napa pripun mboten wong kuwatah to sing ngelokne kula. Keranten ngeten, kula duwe prinsip, siapapun yang berani keluar di sosial media selain dia itu harus berani dicintai juga harus berani dibenci. Karena ora mungkin salah satu hal yang mustahil menjadikan seluruh orang yang melihat kita itu suka dengan kita itu mustahil. Leres napa mboten? Nggih. Kaya Pak Samirin ngene iki sing seneng kok nalikane ning Woko Channel akeh, tapi yo mesti enek wong sing ra seneng ora jelas. Mbuh nyapa wajar niku. Saestu. Nggih kula nggih ngoten niku tukang di gak senengi wong. Nggih, mboten napa-napa ide jenenge belajar apik. Nggih kula terus belajar saking jenengan. Tapi teng mriki jenengan nyaman sakniki. Alhamdulillah. Ya Allah. Nggih duwemen nggih terus kok bendulan mriki. Lah nggih, ngrasakne apa ya wong-wong iki? Nggih pangapunten wong kula nggih pangapunten nggih Gus wone bangkrut. Oh. Ngoten terus kula nggih teng YouTube niku ningali live terus kok nyarutan kok penak terus akhirnya kula pengen mriki. Sopo to iki cah cilik kok rada luwes iki ngono nggih. Nggih terus nggih pripun nggih kula mriki niku nggih nganu Bu enten mawon ujiane Gus. Ajeng mriki. Nggih ajeng digagalne barang kula nggih bingung nggih wis Tapi kok panggara menyerah. nggih belajar kali jenengan niku wau. Jenengan wah iki Gus Idam ora dilokne wonge ora mundur kula nggih terus nggih semangate ing mriku pangapunten. Masalahe kula niku sing jenenge Mbah Yaibat. Nami kula niku Ikdam. Dadi riyen wekdal gadah yuga ning liya griya ngajeng garwane Gus Ali niki. Sakderenge medal niku ibu kula niku didhawuhi. Nduk,
Ibu kula niku didhawuhi Mbah Ibat. Sesuk nek anakmu metu jenengno Idam. Dilalah sing medal ning Lia. Wedok. Akhire kalih bunyai dinamekne Mila Amalia. Lah barang kula medal, wah lanang tenan. Mbah Yai mbiyen tau dawuh, "Bah niki jenengi, jenengno Muhammad Idam Khalid." Khalid niku mendhet namine abah kula Idam. Napa Mbah kok dinameni Idam? Idami maknane maju. Engko pondok mungkin maju. Mulakno kula niku selalu optimis, maju. Nggih, Mulane kula kula optimis mikir, ben kula belum mulai ngaji mikir cah pondok piye turu penak ngeten-ngeten. Sampai kula dintai kadang diguyoni karo wong-wong. Kadang mboten mikir kula, piye-piye apa aku sok piye ngono mboten mikir kula. Pokoke piye pondok iki maju. Kula ya berusaha mengkabulkan apa yang menjadi impian kakek saya, orang tua saya. Pangestune panjenengan. nggih kula nggih pangestune kula nggih Mulane kula belajar. niku blas Belajar ora nang mundur. jenengan. Maju tok. Tendang ngalor ngidul, brel senajan kuru ngene iki. Ketarane nyerah ya nggonoe dingge tameng. Empuk-empukan. Sing poso kirang 3 dinten alhamdulillah saged tahlilan teng makome Mbah Ibat. Oh ngoten. Nggih. Benjing malam Jumat insyaallah pendakane Mbah Putri kula, garwane Mbah Ibat. Nek jenengan rawuh mengke bakdo ngisak kula jak tahlilan ikhlase panjenengan. Ndongakne Mbah kula. Nggih insyaallah. Hmm. Sing pertama niku kula sampai wedi Gus wong ajenge budal 2.000 gek enten sing jamaah nggih enten sing di gagal jenengan kan umroh ngoten. Gus Idam iki Mbak lek Gus Idam gak enek umroh ki aku ya gelo wis bayar 200 ngoten. Oke, sing salah aku. Iya. Piye to dam mangga umroh Ya oke Terus siap. kula nggih ngeten wong Gus Idam ki masih umroh ning ndi ya panggah balik. Terus wah nggih pokoke ajeng digagalne Gus kula nggih wedi pun pesen mobil kali lho kula nggih suwun ini wedi. Oke, Terus siap. akhirnya alhamdulillah lah wong wis kula yakin paling insyaallah Gus Idam enek-enek rek teng. Dadi teng nek kula ora ning omah ngono gelo. Nggih kula diuber jamaah niku nguber-nguber kula diseneni bah sampai beh kon Piye ngene ngebel. iki? Wis iki ya angel iki ya. Nggih kula ngebel insyaallah nek mboten kalian tuh Mas Danu, kula ngobel Mas Danu. Diangkat mboten Danu. Nggih enten admin masuk, kula mboten ngertos nomor 3 masuk sedaya. Terus kula bel insyaallah Mas Danu sing ngangkat. Insyaallah niku kula dijawab, "Bu, jenengan ajeng mriki injing." Dugi ngriko jam 6 napa jam 7. Terus akhirnya kula rubah budale Minggu bar maghrib Nggih. terus dugi mriki jam 6 niki wau jam 6.30. Nggih, mugi-mugi rombongane slamet, sehat-sehat Amin, sedoyo, kabul amin. hajate. Amin, Kula nek insyaallah. kathah lepate ngapunten lho nggih. Mboten kula Bu Nek sing kadang ngaji kalah. kula ngalor ngidul. Mboten pangestune mugi-mugi istiqomah. Nggih. Insyaallah Mei tiang-tiang ngejak malih mriki. Mei aku ning omah ora ya iki. Ngapunten. Alah mengke nek pas kula ning Jepang kula umumne ngoten nggih. Oh nggih insyaallah. Kula umumne jenengan gen ora diseneni wong-wong. Kula tak ning Jepang iki paling pomo sida izin sak rutinan tok. Masalahe adoh lho, Bu. Nek cara kula wis duwe pesawat dhewe kaya Pak Prabowo ya ses. Rono ngaji utuk-utuk mauleh muduk Sorsengon. Heeh. Masalahe golek helikopter second ya urung oleh. Ndik wis nggih story kula tapi ya urung enek wong-wong iki sing ngedol barange rung cocok. Nggih nek jenengan enten info helikopter second lah. Bekas-bekas sing barange tasik sae. Yen matur teng kula. Lho piye to domongi ya. Kene CEO lho, Pak. Ngerokok ngoyo kaya ngene ya. Pun ngoten mawon Bu, Taif. Oh, nggih. Kayak hadiah niku. Nih nggih jimat duwe Elora Abdul Zubair kali Pak Wabub. Dari Gamis, angsal Gamis dari Mas Pram. Nggih, matur nuwun Gus. Nggih, Pangestune sami-sami. mugi-mugi kula istiqomah saged mriki jamaah Amin. mugi-mugi saged niki nggih sing Nggih. kathah tiyang sakit Gus, tiyang Nggih. sakit, tiyang enggak ada utang. Mugi-mugi waras, Mriki utange alhamdulillah, lunas. nggih amin amin. Sugih. Amin amin Allahumma Nggih, amin. pun. Nggih, matur nuwun Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Miki dibalekne Mas Pauji. Mas Pauji mawon niku. Lah, miki balekne dibalekne. Dibalekne. Ah. Ji nek mburi. Miki dibalekne mawon. Bu, Bu. Niku miki dibalekne pun. Pak Samirin gek kok ngomong. Niku lho sing
ngarepe Gus Ali ki wong endi ae to, Ji? Niku, Ji. Sidoarjo. Oh, Al Yasmin. Sitok Al Yasmin. Belakang Klambi Ireng kae ngendi? Kebumen, Gus. Kebumen. Nggih. Undi Kebumen. Niki, Coba kalau Kebumen. Al Yasmin kemarin sudah Kebumen. Wah, Kebumen enek lho ya. Waduh aduh ya. Sing ngefan Pak Samirin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus Idam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten, Ibu? Saya nama Supriyati dari Kebumen. Kebumene pundi niku? Kebumen Pasar Masjid Kolopaking Kebumen yang dibawa pimpinan oleh Bapak Kiai Haji Sujangi. Bapak Kiai Sujangi. Haji Sujangi nggih. Jenengan nek dawuh ngapak mawon. Ngapak nggih Kebumen, Gus? Orang ngapak ora kepenak. Betul. Renjang nggih. kula mondok riyen banyak Kebumen, wadah. Nggih. Alhamdulillah sak menika beto kawan bis. Wah, Nggih. mosok to, Bu? Nggih. Rombongan pasar, Gus. Pasar pripun niku? Ini kelompok pasar Tumenggungan juga banyak yang ikut. Karena di Masjid Kolopaking itu kebanyakan masjid itu semua penjual yang di pasar jamaahnya di Masjid Kolopaking. Siap. Terus Iya. kok saged dugi mriki? Alhamdulillah nggih. Ini yang sudah ketiga kalinya, Gus. Loh, Iya. berarti sak pasar niku kathah sing ST nyel. Banyak sekali, Gus. Oh. Ini sampai membludak bisa sampai ada cadangan-cadangan duduknya juga hanya yang penting bisa masuk ke bis. 4 bis iki berarti orangnya 200 lebih, Gus. Wah. Tujuannya pundi mawon? Tujuannya yang pertama ke sini ke Gus Idam untuk mengikuti pengajiannya. Besok pagi pulangnya terus ke Gus Dur sama ke Pak Soekarno nanti ke Mbayat. Terus mau mampir di masjid yang baru itu. Di Blitar. Nggih. Masya Allah. Ngoten niku urunane per orang berapa? Iurannya 370. Masya Allah. Ngoten niku nek pun dugi mriki seneng. Alhamdulillah, Gus. Tadinya saya kalau- di luar, Gus, tapi semelipir-melipir alhamdulillah bisa di depan seperti ini, alhamdulillah. Renjel. Sukanya orang Kebumen apa terhadap Sabil Utobah wong panggonane garangan ngeten iki? Yang disukai apa? Ya ngajinya gamblang. Masya Allah. Istilahnya nggak tahu lah, yang penting di hati itu kayaknya kok pas banget seperti itu. Oh, padahal kadang ya omonganku landep loh ya. Lah itu yang utama Bu Gus Idam, karena landepnya itu bikin jamaah semakin istiqomah. Pilo, Pak Den, piye? Aneh. Wi yo ngono kuwi paling. Wi paling kaya wong seneng sone Mas Bre, wong sing kaya aku nu ngrungokne wah jowi tak. Tapi wong demen wis piye neh. Betul, ngajinya pedes Gus, tapi saya suka karena itu bisa untuk introspeksi diri saya sendiri khususnya. Ngajine pedes. Ya Allah, ngapunten ingkang kathah lho, Bu Supriyati. Tapi saya suka untuk istilahnya kita bisa membersihkan sedikit-sedikit yang tadi bilangnya istri terhadap suami itu seperti apa, jadi saya bisa sedikit-sedikit untuk berubah seperti itu Gus. Weh. Serodok manfaat uripku titik-titik lumayan. Ngene kan wong tuaku marem. Ya Allah, alhamdulillah aku tambah isin karo wong-wong iki. Kok iso teko Kebumen barang. Ki dikeki nggih kasih dari Cak Heru Nganjuk. Terima kasih sekali Gus Idam. Semoga berkah barokah. Gamisnya buat jenengan nanti dari Cak Heru Nganjuk uang sakunya. Alhamdulillah. Untuk kas. Subhanallah. Nah, nggih. untuk kas. Saya juga beli sarung Gus buat anak saya Gus. Nah, ditambahi apa sarung ini sahabat series. Iya, biar anak saya selalu mengingat Gus Idam. Ada namanya Gus Idam seperti itu. Kaya aku apa ya? Ya semoga ilmunya bisa nular ke anak saya Gus. Lah nopo Bu, kula niku tiyang Budu. Kalah berkah Bu Gus. Nggih, mugi-mugi
pikantuk berkah para guru-guru kita. Amin amin ya robbal alamin. Terima kasih sekali doanya Gus. Kula nek kathah lepate salam teng sederek-sederek Kebumen, semoga kapan waktu nanti bisa ditakdir ke sana. Amin. Ngapunten lho nggih. Nggih. Ini belum bisa ngasih jadwal daerah sana ngapunten. Terima kasih Gus. Semoga besok jamaah Masjid Kolopaking khususnya bisa kesini lagi Gus. Amin. Sehat-sehat sedaya mawon. Amin amin ya robbal Nggih, alamin. pun. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semarang. Semarang kuliah, anak kuliah. Mahasiswa. Dari kampus UIN Semarang. Berapa orang sendiri? Coba aja dari anak kampus ini. Mohon maaf Mas Pauji, maju lagi kesel ya Pauji. Cik, long Sitok tis, engkas saya cik. Pak Samirin nih. Jakarta. Ya Allah, Jakarta tambah mumet neh aku. Wong-wong ki nyapong. Bojone ulang tahun. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus Ikdam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin bisa berdiri? Waduh. Siapa Bang? Namanya Bang? Nami kula Muhammad Ramadhani. Lahirnya bulan Ramadan? Nggih, tanggal sekawan. Oh, awal Ramadan. Nggih. Ramadhani hati sanati fardholillahi ta'ala. Dari Kula asli Demak, jenengan men tangkep Demak banjir nggih. siap. Ya. Nggih, Guntur nggih bencana banjir tanggul jebol tapi alhamdulillah niki sampun asat. Nggih, kula nyuwun dungane panjenengan jamaah teng mriki nggih mugi-mugi masyarakat Demak terutama masyarakat Guntur niki diparingi keselamatan ingkang kathah ngoten niku. Amin. Dulu 2 tahun yang lalu saya waktu umroh Pak Haji berangkat sama tim ST ngirim baksos bantuan sosial ke Demak pada waktu itu. Alhamdulillah 4 truk pada waktu itu. 5 truk ya beras, sembako dan sebagainya. Alhamdulillah. Mas Romadhoni kesini sama siapa? Piyambak Bu. Naik apa? Naik motor. Wah, jurusan apa kuliahnya? Alhamdulillah saya S2. Jurusan Saya apa? jurusan manajemen pendidikan Islam. Dua-duanya itu? Nggih, S1, S2. Oh, tinggal melanjutkan S3 dan ST-nyel. Amin. Mas Romadhoni, jenengan kan mahasiswa. Biasanya para mahasiswa itu ya kritis apa. Yang membuat jenengan tertarik untuk datang ke sini jauh-jauh dari Semarang. Itu apa? Sebenarnya kalau tertarik sampai ajeng mriki niku ket biyen-biyen Gus. Nggih, maksudnya nak teng mahasiswa nggih mesti ngeruntel ati, ngeruntel pikiran, pengen golek healing lah, kayak kula soft healing. Weh, soft healing. Pikirannya film padang, Healing yang ringan. golek obat ati kan. Oh, jadi yang membuat jenengan tertarik ke sini menurut panjenengan yaitu bisa soft healing. Nggih, soft healing. Terus setelah jenengan hadir ke sini, ini pertama kali. Nggih, niki pertama. Apa vibe yang jenengan rasakan di sini? Nggih, alhamdulillah teng mriki terang, Gus. Padang. Lapang, padang. Soalnya nggih wingi-wingi ya peteng nah kula, peteng gruntel rumyang pikirane. Mikir kuliah karo asmara. Nggih. Cocok. Loh, nek wis jam semene Gusmu kaya dukun lho, Pak. Wah. Kowe aja sampe ngerti identitas asliku. Wah. Ngono, jadi mumet mikir kuliah, mari kuwi asmara. Asmara hancur, sholawat meluncur. Justice. Alhamdulillah. Terus dugi mriki rada padang, Mas. Mau jam gangsal teng mriki, wonten mriki. Napa ngoten niku nek sing ndadekne jenengan padang ya piye? Apa wis lingguh tok urung ngaji wis padang apa piye? Nggih, ketemu rencang-rencing para jamaah nggih, alhamdulillah kenal. Nggih sami-sami kan niki mboten saking mriki sedaya. Saking keluar kan kathah. Silaturahmine sambung. Nggih, silaturahmi. Kula daripada kula teng kamar teng kos mikirke wadon riyen. Lah. Wadon is budrak, woman very very jibak. Bela. Mikirin wadon berat ya. Nggih, abot Gus. Ya memang terkadang wanita itu tidak bisa dipikirkan. Pau niki ping kalih kula ditinggal. Ping loro.
Gek sing kedua iki kaya rada suwi hubungane. Sing kedua apa sing pertama sing rada suwi? Sing pertama 5 tahun, sing kedua setahun. Oh iya sing pertama berarti yo sing rada suwi. Keliru Pak, dukune luntur. 5 tahun. Wah, iki ket SMA berarti. Nggih, ket SMA. Kenal apik. Mari kuwi netone ora cocok. Tiang sepoe niki nggih sing kalih tiang sepoe kula nggih ditikung diparani tiang sanes. Tesih hubungan kalih kula diparani tiang sanes, wong tuwane meksa bocahe nggih pun kula ditinggal. Akhirnya cetuk karepmu kok nggih tombo, cetuk sing anyar. Sing kedua iki lho, mari loro ati sing pertama cetuk sing anyar. Sing anyar, sing Nggih tombo. nggih. Ki rada ses. Nggih. Jojis. Jojis. Tempone piye sing kedua kejadiane, Mas? Nggih sami niki minggu wingi, bener-bener minggu wengi niku enten sing nekani, enten sing nakoke bocahe, wong tuane tampi, kula nggih mriko, kula nyuwun kejelasan, soalnya kan kertas kula, wong tuane kertas kula. Gentle awakmu. Wah, wani bapak. Oke. No, rungokno iki lanang tenan ST kok, Pak. Wani ae dhewe. Wani. Terus apik iki. Nggih bapak ngongkon kan kula nggih telepon kali bapak. Wis to nang, kowe nak jiantan tenan parani rono. Langsung kula parani nyuwun kejelasan nggih kula enten gadah niat Nyuwun serius. sewu, niki kula pengen serius kali putrine panjenengan. Nggih. Terus jenengan matur pripun? Nggih, kula nggih matur nak kula gadah niatan serius kali putri panjenengan. Niku pripun? Nah niku kan wingi enten senekani masalah nggih kula nggih tiyang Jawi, wong Demak asli, ya masalah weton, wis. Ya. Ses ora Gusmu mang. Aja nyepelekne lekmu lho, Pak. Tenan, ya Allah. Tapi alhamdulillah mek gur masalah neton kan. Itu enggak begitu sakit, tapi enggak sampai dihina apa-apa. Nggih, menawi kan kula tesih pertengahan semester S2 niki. Menawi nggih mungkin kula sing dereng siap, mungkin pekerjaane dereng. Nggih kula S1 sampai saniki alhamdulillah kula kuliah biaya ki ambak. Kula tiyangnya boten madul saking keluargi, modul kalih bapak. Kula nggih boten ngertos tiyang rumah ki rekosane kaya apa kula temparan. Kula tandangi ki ambak, nek misal kula boten blubet nggih baru kula lapor, nek boten nggih kula urusi. Lah makane kula seringe terbuka kalih pasangan. Nah pas pasangan malah kayak ngene wis. Tibakno endinge kuwi mang, Pak. Senin Wage karo Jumat Kliwon kuwi mang. Dalam terus kata-kata nek mungguhmu apa Mas Romadhoni untuk seorang laki-laki yang sudah maksimal berjuang kemudian endingnya tersakiti. Kata-kata dari kamu apa atau pesan hidup? Nggih, kula ki ambak sing pernah ngalami 2 kali nggih. Nak loro nggih, emang loro banget, tapi ikhlas nggih. Sebenarnya boten ikhlas, cuma terpaksa loro biasa. Terpaksa loro jadi kebiasaan. Pun sampai nemu obat anyar. Oke. Tapi sampean kudu tenang. Memang biasanya awal dari suatu kesuksesan itu adalah beberapa kegagalan yang kita jalani dengan ikhlas. Amin. Jenengan mesti kuat kuwi. Ya insya Allah yang pertama dan yang kedua itu tidak jadi takdir panjenengan, tapi insya Allah Allah menyiapkan takdir terindah. Amin. Bagi Amin, panjenengan. amin ya Rabbal Sopo alamin. ngerti tibakno judulnya Mbak Mindul. Lah. Jos jis. Yes. Masuk. Iki lho Mbak Mindul. Dadi jenengan kok nek nyeluk Mas Romadhoni hadis sanati fardalillahi taala niat ingsun poso. Enggak, iki wis mek guyon gen Romadhoni tambah padang. Apapun yang terjadi karena dia sudah hadir di sini, dia keluarga kita. Sesulit apapun dia, ya harus kita jaga psikisnya agar baik, hatinya agar baik, dan agar tidak melakukan hal yang diharamkan oleh Allah. Tapi langkah panjenengan untuk hadir di perkumpulan kebaikan, kula apresiasi. Karena banyak orang terpuruk
akan masalah hatinya, kemudian meninggalkan ketaatannya dan lari ke dalam maksiat. Niku bahaya. Bahaya. Tapi jenengan alhamdulillah mboten nggih. Mboten Gus. Sempat terpikir pengen mendem apa mboten nggih. Nah, niku kula mboten kepikiran. Cuma pikirannya kan niki viral-viralnya kan pemuda jembatan Cangar. Apa wi? Bunuh diri. Oh, jangan. Jangan saudaraku. Itu nanti akan menambah-nambah hantu di dunia ini. Nggih. Awake dhewe tukang lunga ning dalan dadak didendemitan repot. Moro-moro enek niat ingsun, ngono ya repot. Aja bunuh diri, aja bunuh diri. Nggih, nggih, alhamdulillah mboten. Nah, kalau tesih Padang lebih pengen nyelesaikan kuliah, mungkin insyaallah lanjut ngoten niku. Ya aku ra ngguroni sampean. Sampean mbok piye-piye panggah kancaku ngaji. Tapi pada suatu saat menginjak kedewasaanmu, kamu akan tahu kenapa Allah tidak mempersatukan kamu dengan pasanganmu yang dulu itu. Sampean mesti paham besok. Allahu la yuqadiru syai'an illa li hikmah. Mesti Gusti Allah nyimpen hikmah sing luar biasa. Di balik semua takdir yang menurutmu kamu sakit. Wi mesti. Tapi untuk memahami semua keadaan itu butuh waktu dan kedewasaan dan hati yang siap. Ya aku ra iso jawab saiki apa ngono enggak iso, tapi mesti. Kuncinya pokoknya belajar ridho. Ridho. Ya kaya kuwi mang gelo ya gelo ning kudu ridho. Wiritanmu kuwi ae. Gelo ya gelo ning kudu ridho. Lho Gusti Allah lho, Pak. Piye Gusti Allah kok? Gusti Allah enggak kena didebat. Enggak kena didebat. Tapi ketika suatu takdir Allah kita paksakan, ya kita akan menjadi orang yang sakit di dalam perjalanan kita. Kui malah menyakitkan, enggak penak kui. Ya endingnya ya seperti biasanya yang sering kita sampaikan. Sesuatu yang tidak dibawa mati jangan diperjuangkan mati-matian. Ya ora. Ngopi pahit, ngerokok ora sampean? Mboten. Oke. Ngopi yo, iya. Mboten. Wah, lah lanang ora ngopi, ora ngerokok. Apa Pak? Nek jenengan mumet apa Mas? Kula mumet tilem. Stilem nak menawi iki ngerjakke tugas kuliah. Mbon. Wah. Sangar awakmu. Awakmu iki mahasiswa apa profesor to? Amin. Tapi tenang, sok nek wis berhasil melalui ini, kapan waktu, berapa tahun yang akan datang, cerita. Gus ternyata ada hikmah yang luar biasa setelah saya jalani. Tenang, sok ide cetuk neh, oke? Dan kamu harus sabar, saya yakin. Siapapun yang pernah meninggalkanmu ketika kamu fokus dalam ketaatan, pasti dia juga akan sedikit menyesal. Wah tibakno Romadhoni hadi sanati istimewa Pak. Jos, jis. Tenang, kayak sarung. Latu-latune gendang payu. Jaket. Terus iki karo sangu hadiah dari Pak Wabub. Gen ketularan sukses. Amin ya rabbal alamin. Sama nasi dari Lora Abdul Zubair. Mangan segone Lora iki wah. Tenang. Aja kaget engko nek moro-moro wong wedok padha ngrubung. Romadhoni. Aku sepurane ya, enek kalimat-kalimatku sing salah, sepurane sing akeh. Mboten Gus, mboten. Oke, Ade panggah bolo, konco. Oke, Panggah Besti. bolo. Siap, sepurane sing akeh. Nggih, sami-sami. Semua laki-laki yang sukses saat ini, dia pernah merasakan kegagalan dan sakit hati. Rata-rata ngono kuwi. Loh. Karena apa, Pak? Petarung yang sejati itu selain harus siap menang, dia juga harus siap kalah. Nek petarung jaluke menang tok, Pak. Petarung apa? Mari kuwi nek kalah, aku nyerah. Aja ngono kuwi, Pak. Ae dhewe ora jago kandang, Pak. Ae dhewe dikirim ning Iran wis. Siap tok ae dhewe ngewangi Iran ngono lho, Pak. Ae dhewe siap tok, Pak. Kelas ae dhewe njaga Selat Hormuz kok. Gak nek iki mang sok romong iki mang.
Wis ngono ya. Heeh, wis pokoke kondang. Cah ST, lanangan ST kudu gagah. Wedokan ST aja lemah. Wah. Cangkem ora lecek nyapo iki, Mas. Wis. Wis pun. Oke, apa, Bang? Ada kata-kata lagi? Pun mboten. Suwun Gusti Hitam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keren ya. Ning keluarganya Edewi iki ternyata keren. S2 pun juga pernah sakit hati. Ya Allah, apa nek kaya Edewi sing estung kaya ngene. Allah. Oke, sudah waktunya kita mendengarkan dawuh-dawuh dari beliau Bapak Samirin radhiyallahu anhu. Sadurunge aku sesuk lunga ning Jepara iki lho tak happy sik, cethuk. Jenengan iki tak anggap keluarga. Kula ngeten iki wis ora nganggep jenengan murid napa mboten. SD dulur penting rukun. Pak Samirin, Mbak Mintul. Mbak Mintul ini urung nikah loh Pak. Dan kita juga nggak tahu apa Mbak Mintul itu juga pernah sakit hati. Ya takono Pak Samirin. Oke, monggo pun jenengan perkenalan dan sebagainya, perkenalan diri, motivasi. Ya Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya terima kasih untuk Gus Idam dan tim yang mana sudah memberikan tempat dan waktu buat saya, dan alhamdulillah saya bisa di sini dengan keadaan sehat walafiat. Dan dari pembicaraan semuanya tadi sekelumit yang saya cerna dan terima, yaitu wong lek wis wani metu nek medsos siap dibully ya siap disanjung niku nggih. Oke, tepuk tangan buat Pak Samirin. Mau anggite Tapi leres nggih Pak Samirin. Nggih, Niku leres, nggih. Sebagai panjenengan yang biasa keluar di medsos. medsos nggih. Kula awal-awal nderekne Gus Idam niku wah sing bully niku ewonan Gus nggih. Gek Samirin karo mentul ndapo apa melok ngaji anu ngeten. Tapi kula beryakin diri bahwasanya lah wong aku nek filmi misuh-misuh kabeh padha demen gitu. Lah aku Barang aku jajal ngaji. nglakoni apik kok padha dibully. Tapi saya yakin dan punya pedoman yang penting tidak melanggar aturan negara dan tatanan agama, walaupun orang lain bicara apa, saya tetap jalan saja. Wah, justice. Yeah. Alhamdulillah berkat derek nih Gus dan pundi-pundi niku ya iso teko Hongkong barang. Gitu. Sudah pernah ke Hongkong nggih? Pernah. Tapi Pak Samirin dekat dengan Iya. Gus-Gus, Iya, Gus alhamdulillah. Rismi, Haitami, Gus kata Gus Gus Nafi, Doyo, Gus Nafi, Gus Sedoyo. Farid, Gus Bahru. Alhamdulillah Sedoyo pernah derek. Jadi selain di entertain, Iya. juga dekat dengan ulama. Iya, jadi di waktu longgar ada pengajian dimanapun, mayar pun gak dijak, aku melok munggah panggung. Derek barokah. Ya ngono to Dul. Lah Mak Mentul juga sekarang juga alhamdulillah. Nih kiroat pinter sak niki Gus. Wah kiroat. Nggih. Mbak Mintul Iya. niki nopo dalam rangka nopo kok mriki niki wau pripun? Kok jenengan jak gelem iki piye? Lah. Mosok jomong nih Gus. Lah pripun? Dalam rangka nopo apa piye? Nggih niku dalam rangka nggih silaturahmi kali jenengan kali dalam mriki sedaya lan kaping kalih nderekne sederek ingkang badhe ngaturi jenengan bekne wonten jadwal ngoten mawon. Oke, kali ini kula ngumumne. Nggih. Sebelah Mbak Mintul niku ada salah satu orang yang dulu pengen jadwal kula akhirnya kena makelar ning jobo jamaah dan nominalnya tidak sedikit, sekitar 20 juta. Kula himbau datang panjenengan sedaya ngapunten motong Pak Samirin, nek pengen jadwal Gus Idam kuncine sabar dan pastikan bertemu langsung saya. Tidak liwat siapa-siapa. Nggih cethuk kula ya memang angel keranten kula bendina medal. Ngoten nggih. Jadi kula nyuwun tulung, saya ini tidak ada DP, tidak ada tarif, hadroh pun sudah berjalan sekitar 8 bulan ini juga tidak ada DP dan tarif. Ngoten. Ngapunten ingkang kathah nggih, tolong niki digarisbawahi nggih. Ini saya umumkan pada tanggal 14 April 2026. Ngoten nggih. Insyaallah sabar pokoknya. Pun monggo napa malih. Nggih.
Nggih kados sing diciyosne Gus Idam niku wau, saya mendengar kapan hari dino Jumat ngedol ya. Nggih akhirnya kula WA Gus kula badhe sowan ten dalem jenengan kali Mbak Mintul. Asline intine mengklirkan masalah beliau ini biar tidak kemana-mana, biar tahu sejatinya seperti ini ngoten tok. Siap, leres. Masyaallah. Kediri nggih ibuke? Nggih, pelosok Klaten. Masyaallah, ngapunten nggih. Jadi biar tahu yang sebenarnya mekanismenya ndak seperti itu kan ngoten. Siap, nggih. Daripada nanti ngobrol nek njaba ra karu-karuan, kula ki Mbak lek ne kados Gus ini kan pun kanca kental ngoten Kanca kental, cara kopi ra kena diudek, kecuali nggih sekrop. Lah timbangan ku Gus dielek-elek anu sing ra karu-karuan darani sing reno-reno niki mriki. Makanya saya ndang tak rayok tak gotong rene ndang ben jelas. Nggih. Siap, cocok. Mboten digotong niku numpak ya, Mbak. Pak Samirin sekarang lagi in di mana nih? Nggih. Ini sekarang untuk bekerja itu sekarang saya ikut di salah satu channel komedi di Tulungagung di pelosok digital. Tapi kalau untuk kegiatan setiap Jumat malam direkne Gus Rizmi rutinan wonten Kencong Pare. Nggih. Lekne Selasa malam wonten Gaprang. Gaprang Gus Farid. Nggih Gus Farid. Mas Farid. Al Hikmah Gaprang niku. Terus Mbak Mindul niku sakniki. Kula tetep Apa? teng Woko Channel kalih nyanyi, Gus. Nyanyi. Nyanyine apa niku? Mbak Samirin. Nggih. Niku komplit sakniki Gus. Belione niku nggih ngaos napa sakniki ten kene sinten Gus? Anu Dul. Ngaji ning ndi? Teng Gus Busro. Pare. Cangkring Rejo niku. Gura. Oh, ben seminggu pisan. Nggih, Quran tapi ku. Wah, sorokan Quran. Nggih. Istimewa tepuk tangan. Makane niku Lho, qiraate kuwi pun artis yo kudu ngaji barang. Nggih. Karena apa? Untuk ketahanan iman. Iya. Bahaya toh. Nggih. Metu-metu ki bahaya. Apa nek jenengan umure piro to, Mbak Dul? 28. 28 iki yo sak sapa ya? Nah nggih, dereng nikah. Dereng. kasih bingung kalih napa ngoten Gus. Wong kalih sapa? Asline mboten bingung. Terus Tapi mboten enteni. Ya. Dereng enten maksudnya. tapi tak dereng dongakne mari kok kene. Lho. Nggih, amin. Jenengan kelingan apa ora? Zamane Mbak Happy Asmara sadurunge rabi. Setelah datang di Sabilu Toba, tidak hanya menjadi happy asmara, tapi happy ending. Berakhir dengan bahagia oleh Mas Gilga. Kelingan ora? Asmara hancur, solawat meluncur. Josis, berarti sampean nek pengen mulai bojo saiki solawatan sik Mbak Dul. Solawat apa? Genti tabuhi hadroh. Niki anu Gus, Piye? Samirin niku kuatah nyiptakne solawat. Nah coba nganu duet maut. Penting ra joget. Aku backing vokal Rin. Sing backing sapa? Kula no, kan sing nyanyi sing solawat Samirin. Nah coba Pak Rin, aku tak meneng cangkemku daripada ngerusaki. Weh hadroh siap apa? No, kerja. Jodolan HP ya, yo. Nggih, entan riyen mawon. Nggih, niki sing terbaru nih Mas. Ini belum saya onekkan di mana-mana. Bismillahirrahmanirrahim. Zaman wis akhir, akeh wong kang lali ndikir. Mong mondar mandir, ngalor ngidul kaya wong. Lho, ngaku dhewe ta Gus wedokan? Nggih. Padahal aku ra omong kendir lho ya. Nggih, pun. Monggo sareng-sareng nggih. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillah sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Zaman wis akhir, akeh wong do lali ndikir. Mong mondar mandir, ngalor ngidul kaya wong kentir. Umur wis tuwa, kok seneng dongkoni dosa.
enggal tobat nyuwun ngapura mereka maha kuasa. Sholawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Jaman wis bubrah akeh wong lali ngibadah, wayah jamaah malah ngebone anggone gibah. Mumpung sehat mareno nonggonmu maksiat, ngibadah sing giat ben slamet donya slamet akhirat. Monggo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin aladama bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ali. Lah sing enek Mbak Mindul ndi? Ya, Mindul enten ya, Mbak. Ya, tekmu Dul, Mbak Dul. Monggo. Tapi suarane kula ora diserai, Gus. Kalau ora Mboten apa-apa. Ora apa-apa. masalah, tekku malah jembrek. Ya. Nadane sak pira, Rin? Loh, manut awakmu le hadroh nadane